Gue coba rasa. Sumadi gak usah sibuk kok ya ngono. Wong kene ya ora gelem lho tak tibani kok kan nyanyi ya ora seger gelem. Jambri kagungan panyunan panggur palaran dangdut ngono iki ya. Mingkar mingkur. Sik Tandra tak tuapuk lho. Aku yo jiblek. Hae. Yeah.
Oke. Moga engkang badhe beso. Wonten ketawa. Lho. Ya Mas ya. Ketemu nadian adoh tak parani mong nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe tega ke aku koyo si dandalakiku lotur metes nelasi pipiku yen pancen di ora tresno mbok yo kondang kondo sing prasojo ojo gawe gelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo pancen ditinggal garap si gerak Mas Sandra gawe gelo ati matur suwun rawuhipun sugeng tindak matur suwun kadar wonten panjenengan Mas Jumadi. Gelo hati
matur sembah nuwun Mas. Mali janjine Rono Masakime. Dah. Dina minggu sing tak tunggu. Thank you.
Bosku. Ali-ali watu monggo katerakan garap sigrak dera Oke wilujeng siang katur dumateng keluarga besar Sanggar Seni Titilaras wonten ing pucuk kawon sebagai wolo kasus Saliro wilujeng siang katur dumateng keluarga besar Pasca paguyuban seniman kare sugeng siang katur keluarga besar Sela Cibeduli wonten ing pucuk kawon sedulur pitakan Enggar Sari makan dan duduk bopo sini. Mekar Sari ali-ali watu. Ali-ali watu sing menehi Yeah.
kang dari batu pancen ibun pas sugis niat sasana panagahan. Aturakan kencah nom-nom ini ben jiklak-jiklak sik sing nom-nom ini bangke saat sambun ibon warung pojok si nom Yo, kayaknya